diaturke Dewa Tresna langsung ya nak ya. Nggih, monggo. Kidung Manggala. Ya, kasih. Oh ya. Lo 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 lo. Siapa tuh asmamu siapa? Dinda. Oh ya ya gini. Ya. Sikat. Wis ketemu kula ngenteni tikon labung tresno nanging keloro. Ayo ndak, sing pegang. Saya ora kuat, aduh Kang Mas, opo kudune? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira wis nasibku jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung, kok ngene dadine. Mas duduk. Dalam Suaramu cocok iki. ya lo. Ayo. Ayo ayo. Kidung Manggala. Yo yo. Arang tentu wedi sewu cara bakal tak lakoni. Asik. Yen mangkono ndonga marang nuwun marang Dewa Tresna. Put jalan wae yo. Ayo maju duduk. Ayo Kidung Manggala Indonesia. sikat. Lapun tresno nanging keloro loro ati saya ora kuat aduh Mas opo kudune Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira model dan cintamu. Yang mangkono wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. kita goyang lagi Asik. Iki lho, Kidung Manggala Indonesia. Langsung. Cinta sewu cara bakal tak lakoni. Ciro lo. Yen mangkono ndonga nyuwun marang Dewa Tresna. Hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Saya terakhir. Hanya nyuwun marang